banyak tetel. Sasane lurung wayahe kaya mapan gesang kaya. Wayah dudu gatek iki lho. Kok kamu abune kok kene wis kaya ngono kok. Siletmu sumpulan goblok. Kemelat. Hei. Loh, di bokong diweteng kuwi, di bokong diweteng kuwi jajal. Ketok lo telomu. Sesok-sesok nae tekan kita mburi. Eh, silite aja nyedang-nyeding. Cintem bengi ketok iku. Ah, wis nek ngono ae. Sing ulang tahun kene sing rusuh kono kowe ya, heh. Nah. Kabul. Wis mulai ngrayu kowe, ayo. Ayo. Tega. Sabarane dikene Mas Aan, ayo. Sawer lo lah. Sik. Wah. Kowe iki kudu nyosor ae to, saliran. Bul. 100.000, Bul. Kene iki tuh eksis. Kudune sing maju ki Mas Aan ora kowe kuwi jong rongongan ngono ya. Ya jan sing maju Mas Aan kok lak delungne. Ayo Bul.
juragan ya. Nek rumah pati sawang disik kaya. Gage nekmu. Eh, gak. Wong padha menungsone. Padha yang duwe irung, duwe mata, duwe bokong. Lah kok matamu pece? Lah kok mapan poe mak tus nuburi. Mun wis disalah disik. Kurang ajar.